Iya, kanonge. Ije, semoga Kanonge gal udah iki. utuh ya mas. Oh. Neng ya tetep negol-negol biasane. Oh iya. Pripun mas? Lah jatahe dhewe-dhewe sampean nyekelne gelem. Mikir dewe-dewe. Mikir dhewe-dhewe. Lah kok pun dhewe kancane endi iki? Oke Mbakan. Wah, jan. Kok 15 tenan kok. Jangan bully kayak apa. Macet. Iya. Iya. Kayak tua ini kan bawa pemanasan tuh gak tetep. Iya. Iya. Iya.
bolone iki salaman sikik kok ya Salim Mas. se, salim Arep se. bandem-bandeman. Oh, Gusti. Sayang peluk dulu kok ya. Jangan aku ini agar ketemu kakaknya mesti ketemu. Tadi orang kaget tau ya. Wis. Iya dah ya Allah. Masya Allah. Ya. Ladies and gentlemen. Persis ya. Aku ini, Cak. Kakak ngaji lagi. Sekarang ini rolas tugas nih. Ya, sarane rene sike. Mandek sike alon-alon dah. Takoni jenenge sapa? Jenengan nami asal paring aku sinten Pak? Mudiran. Mudiran. Nggih, daleme pundi? Nyuruk. So, Magelang. Magelang nggih. Ora, ini jenenge sapa? Jalan. Oh, aku Magelangan. Nah ini. Ya kalau tak paham. Jenengan ajeng nambel napa niki Pak? Nggih. Heeh, joget sike ya, Cak. Pak. Juga caget. Wis, heeh. Boten Iki pokoke suara jamu. Ya engko sike tak aturke salam sike. kowe iki. Ya wis ora apa. Iki anggape gak telu. Ya. Ya men kae men. Topeng Pak. Topeng. Topeng. Iya, ayo. Ya. Sak didelok solae sik. Jol, jol, dituturi. Yo, tuturono. Ya. Pripun. Tolong kayak gini. Kowe sebrono langsung maneh. Kowe sing marahi. Nggih, heeh. Nggih, nah wis ngono iki. Nah. Ya, nggih. Nggih, makin joget nggih, Pak. Makin joget nggih. Halo. Ya malah tau episode iki kene iki. Ya, sik saurane tekan kene ngaturke salam sithik Mas Panjul. Reno sithik dapuranmu iki lho. Nggih. Ya iki ngaturke salam sithik kanggo warga pundi, Pak? Nyuruk. Karang yo asem. Nggih. Kaya lagu Sri Kayangan bae to, Jul. Sri Kayangan. Ayo kaya lagu Sri Kayangan bae to kowe iki gendang kene iki Mbak. Iki Pak iki. Mbahmu ada apa? Mbahku. Pucet raimu. Yo ngaturke salam sithik Mas Panjul. Sadurunge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok meneng ae? Ya. Baleno, rungu Pak. Assalamualaikum. Nah, iki ambambune sepro ini kan nyamper. Mau nonton, Jul. Sing di bae. Sing di. Aku anak bojo bae ana. Untuk aku. Ya wis salam wis Mas Panjul. Ya iki asal tusike padha nangis iki. Saltose wonten doae sik bae. Iya. Ora iki diurus iki piye apa ya iki? Bener ra. Kan asik juga apa mboten? Nggih. Joget. Kan enggak ngene, Pak. Mungkin dikse juga. Nggih. Nggih. Mungkin Di Mbak, dagem Mbak. Topenge dagem. ayu. Ora apa-apa. Ya. Yo, salto sithik Mas. Lo tak saltone nggih, Pak. Pak, ketua nih Mbak. Nggih. Monggo wis anak-anak siji kok Mbak. Iya. Yo, tundung tantang ter. Nggih, bae. Yo, beri tepuk tangan untuk Bujang Karangnya.
Salto sih. Bener. Ah, wis. Pokoknya aja mau gratisan, pokoknya salto sih. Salto pisan 5.000. Kalau ganongan saya kaya ora ngaji ya, Dul. Ya paling ora iki salto pisan ngono 100. Ya ning alhamdulillah wis en. Iki ndi? Untuk isih. Ndi? Si. Ya. Si ya, Cok. Ya. Pokoknya penak nasi dong. Jenengan dolen kene. Jenengan ini peti kabel ku. Ora sia-sia lagi mau mbok jaki saiki aja ning kene lho karepe piye. Ya engko sing nggih, Pak. Monggo. Jenengan bagiannya niki nggih. Pun jenengan anteng teng mriki. Kon nantang bagiane 2.000 wak dia tak melu-melu. Ya sik sedang nggih. Hah? Dek, jaluke ku aja mung salto ya, Dek. Jaluk kon jungkel-jungkel ngono. Aja buru salto. Engko 2.000 salto ping 5. Ya iki dicukul sik lho. Ya iki. Hah? Sembarangan. Ya, yo tunu datang ke salto, Mas. Iya. Pokoknya ku jungkel-jungkel sik, Dek. Aja mbok kekno nek urung jungkel-jungkel. Piye maksudnya kuwi? Oh, dodolan. Tak kira nek sampean bulane dodolan. Dul. Wah, sembarangan iki. Ajol. Dene asik. Kok sik jam. Ora. Rumah samu iki jatahe wedok-wedok kae kok nggo sajen kok terus arep dol iki nek. Kok tak dol ya? Udah. Ada, nggih ta? Ora, kowe iki ngopo kowe? Marketing. Oh, kowe iki sajen atau dol iki piye maksudnya? Target disuruh target opo? Target yo. Iki karo salto pisan. Kanting. Abdi kerajaan ya. Ya. Saya tak mandek sik. Kuwi salto ya, Mas. Kan sampe Pak Tetek iki. Wajib. Nggih, pakai diatur mawon. Yo. Bot-bote itu pempes ya ngene iki lho. Saiki ngrasakno kek biyen dolan ae. Aku kok rumah iso isin kejak kowe iki. Iya. Ya. Iki kira. Payon. Sing ulang tahun tombol ngene iki. Ya. Iki dia. Karo salto Mas Panjul. Aku tak salto sik bene kae. Kowe mubeng kok. Yul. Panjul. Ya. Iki karo plastiknya digawa. Jungkel-jungkel kapok ra. Pokoke jaluke jungkel-jungkel. Ribon. Hop. Ribon. Jungkel jempal nek. Pulang. Ini hari meski kita. Nggih, salto nggih. Pemitan. Saranku peng pisan wae. Peng 3. Nggih, matur nuwun. Nek tenan lho. Ala ujung-ujunge ning mburi kok dibalekke. Tenin. Janji sik. Ya yo, satu Mas Panjul.
Wis terima kuwi wae. Rasake kebak. Mangewu kebak iki wae. Matur nuwun. Wo, ngelih. Ngelih di bulane ya, Pak. Ngelih. Iya, iki diwadahi sithik Mas Mandul. Yo. Iki dong gawean iki. Nek biasanya rupa elek kuwi ya ora. Dijak rupa elek. Lah, biasanya kepiye kok ya? Ya, kowe sikilmu maju sithik. Nah, rada dulu. Nah, yo mlaku-mlaku ngono kae karo njuki saweran ya. Ya yo, ciro Dameli Mas, dameli. Bapak bojo sing bapak ngajur. Bapak bojo sing ya ngajur. Ya, wis, kowe mau bangun terus. Ya. Ya. Ya, bangun terus. Ya. Hop. Lek rombongan aja suwe-suwe, Jol. Iki karo ngulur wektu Mas Mandul, nganggo kesempatan kowe do mubeng kuwi lho. Ya, heeh. Ki mono panyuwunan lagu. Ya. Mbah lagu apa, Mo? Apa arepke? Sing iso apa? Ya wis. Ya kowe karo mubeng Mas, sak lagu kowe karo mubeng. Lagune apa ya Mas ya? Daerah gede kene iki. Iya lho. Ini lho. Sak piro? Ding. Udu. Ya. Surah apa kok ya kere ya tenin. Sepiro lilane. Oi. Kita. Bim. Kowe iki bengah apa malah iki gak nyetel lambe lho. Yo. Ora nyono ora ngira. Mubengo kowe iki mubengo. Engko nek teko mubengo nek metu ngono ora apa-apa tuku es santai wae. Lho. Pake iki lho. Kowe ngadot taline asmara tresnoku kang tulus suci ora mbok jaga malah mbok yani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu najan apotro ning ati nanging aku ora bisa ngocati 1 2 3 kudu perwira. Ubah karo gandum apa-apa
jenenge. Wis ngedeke penari oke kok malah kok tidak lunga iki lho. Jan, kowe iki manusia tidak berjawab ya. Tanggung jawab iki. Kowe gak Ya. ngerti Panjol kira tanggung jawab kok. Heeh, wis tahu ya. Iki mau dodolke fotone persis. Ya. Ya. Ya, ki nyanyi wis saiki salto meneh Mas Panjol. Kuwi yo apa kuwi delok piro? Ya wis dilumpuhi iki ono kae ndi pasti iki. Oh. Ya dilumpuke ngono kuwi Mas Panjol. Ya iki salto meneh Mas. Salto yuk bali Mas. Tung tung tang tang iki. Halo. Pesannya dari Pak Babin, jaga ketertiban dan keamanan selama kegiatan. Semoga kegiatan Kuda Pokiro dapat menghibur warga di Sri Kayangan. Amin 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 amin. Nggih. Matur nuwun Bapak. Nggih. Alah, mau arep nyampe iki datang ngamini Pak. Nggih, matur nuwun Bapak. Nggih. Oh, nggih. Bapak bijaksana. Yakin? Heeh. Bijaksana pol. Yo. Nggih. Dalem. Oh, Pak, nggih, saderenge nyuwun ngapunten. Kok sithik. Moh, sik sadurunge nyuwun pangapunten nggih. Mangke nang jenengan foto kalih penari niki enten regane Pak niki, Pak. Ora siang nggih. Wis ora apa-apa, wis kapok ora ngono. Ono sing pengen go 50. Iya. 50. Ono, cek tengah-tengah 85. Ya. Ya, Pak, kalih kula mboten? Kalih kula mboten? Malah podo-podo malah repot. Nggih, matur nuwun, Bapak. Saya mau lanjutkan ngajar di TPK. Ten pundi? TBK Taman Budaya Ponorogo. Oh nggih. Matur nuwun, Bapak. Nggih. Mugi lancar rezekinipun. Ora tanggung. Pak. Nggih. Piye maksudnya iki? Saya tak urus iki. Woi, Kok. tak kandhani. Aku curiga. Oh, ya aku curiga. Cek. Iki tak urus iki. Nah, mau nek ora ngono aku mesti ora oleh 100. Eta. Delok, kuwi apa kuwi? Anggrek omong gak oleh duit. Jol. Kenapa tuh kepet lele tataku Jolono. Ya wis ora apa-apa, karena kabeh iki rezekine dhewe-dhewe, Mas. Oto Mas Panjul. Ya, iki saurane tekan kene kembali ke laptop salto meneh jajal ya. Ya, salto meneh Mas Panjul. Ayo. Ini ngomong kita Oh, ya. Konsalto nek buke lho. Tambah ibu. Ya, iki saurane iki mengingat waktu Mas Panjul, bar iki sono sak babak meneh. Ya, ngaturke matur nuwun kanggo warga. Pundi, Pak? Sri Kayangan. Panjolnya kalingan nek daerah kene. Ya, Nyampe ora? Kok kene? Ngomong kene. Ya, didongake sithik sing kanggo nyangoni. Ya, apa ya? Neng pinggir kali mepe wayang tak dongake. Warga Sri Kayangan. Apa ya lagi aku? Mepe wayang ning pinggir kali tak dongake warga Sri Kayangan kabeh banyak rezeki lho, Mbak. Ya, mepe wayang ning pinggir sumur tak
dongake warga sekayangan kabeh panjang umur Allahumma. Wis pokoke sing jatil ya slamet, jatilane kudu perkira ya slamet, sing dikitanke ya padha slamet kabeh Allahumma. Ya heeh, kowe aturmu apa? Saya tak omongke. Rano. Yo sengkil, bali yo, bali yo. Yo nggih. Nek aturku pisan meneh ngene iki Pak, Bu ana kepan nyemplung santen menawa lepat kula nyuwun pangapunten nggih Pak Bu. Nggih. Yo ana buka salam ana tutup salam kuwi gentenan le. Nggih, pun nggih Bu nggih. Nggih. Kowe iki salam. Malah pun nggih Bu nggih. Pun ta Bu? Ini kan konsultan Bu kula sing ulang TPA barang to niki. Pun nggih Bu, kula Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok dibuangnya apa? Pun nggih Bu nggih. Iya, iya, iya. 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 Iya.
Yuk, Yuk. udah berbira. Ayo yuk. Wong aku bangsa teteka yang putula ur pamrine ngrego esti orang kata ing dalan akeh wong ati mati kana apa ati sutut salira itu cocok terus dikit mokari rokok makan karingan linte yo yeah. Oh, oh, hey.
Iya, Ide sak kamat-kamat ya Mas, pokoknya rada mlayu-mlayu iki wawon teka terus kasetnya jadi sarangan kanca-kanca kudu perwira. Tasih ana pengundutan Mas Teteh. Oke, monggo Kanca-kanca. nangis tunggal pokos tunggal. Nggih. Pripun Mas Yakub? Sisa oleh ngadeg. Pripun Mas? Oh, ini. Sumangga iki jatahe Mas Teteh. Heeh. Oke, kasih. Jojol monggo nggih. Nggih. Ya monggo sinambi mresani saged ingkang ngersake es teh jumbo. Ono ya, Mbak? Ono Mas. Sajake iki rada kode apa ya? Lah ngoten to Mas. Pengen yang dingin-dingin. Pengen yang dingin-dingin lho, dinginnya pengen yang hangat kok malah jenengan ki lho Jan. Oh, nek nganggonmu, nganggonmu yang adem. Inje, tasih nyawiji kanca-kanca udah Ya, perwira ayo Mas, mulai ngadeg sisan. Komplit ada pentol, ada pop es juga ready. Ready? Nggih, Pokoknya monggo. komplit apa-apa ono ya Mas. Nggih, sinambi bersani saged jajan-jajan ngarisi UMKM. Bareng. Ngarisi iki yo jenenge karo padha wae sedekah, no. Sedekah. Nah, Bener. sedekah karo bakul. Iki ono mbusik nyodakake kok Mas. Ha iya. Sumangga kanca-kanca.
kesayangan. Rada curhat sithik, Mas. Iya. Injih, Mas sapa Jakob bilang dulu Mas Jakob. Sajake akeh kesayangan tenan kok ya. Iya, sayang putrane. Injih, sik bener ya ngono kuwi kok ya. Pokoknya aja nganti col. Iya. Enggak lah. Pripun? Injih, pripun kamu pemajengaken napa? Pon rumiyin. Setunggal malih. Ya satu laki-laki, moga. Nice. Kesandung asmara. Nggih. Tasih minangkani pamundutan. Pamundutan. Ya wis ora apa-apa jenenge yo dijaluk kok ya Mas ya. Iya. Kok arek itu ping 7 ya ora masalah. Nah iya, biasanya pintu. Sanggere lek isih kuat to Mas. Iya betul. Semoga. Nova kan. Sapono Pak. Iya. Lah nek kuwi mbok arep metu ping 3 ping 4 ngono ya tetep. Jamune cocok anaknya. Injih, semoga to. Ada kesandung asmara. Kudu perwira. Oh. Hello.
biasa. Luar biasa, Cik. Pokoknya ya goyan bar sarapan ya ngene iki Mas. Sakjose. Sumangga Komplit sajane. 3 2 1. Udah, berwira monggo Mas Yakub. Yuk. Ayo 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 ayo. Berarti Yakub menang. Ayo, Nih nek ngono kuwi. wanene wae. Jajal di mana nih ora?
Ayo mas. Diwangi mas, dibantu. Perempuan ini kurang juga pedes kan coba ini. Wah jadi pawang ini urung nganu ya mas, urung latihan mau. Bisa minggring. Ya.
Monggo ingkang dipun sepetaken. Iya. Selamat dan sukses. Rahayu. Tetap Yuk, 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 ya.